Assalamualaikum, ketemu maning karo inyong wong apak. Inyong ma'am emi. Inyong arep masak emi ya lur. Kian aku pengen endoke utuh. Banyune ke sogi uyah ya. Ben endoke ke ora korat karet. Terus ke banyune wis modal cemplung na sayurane. Terus cemplung na emi ne. Terus sayuran miki kan ke nggon bagian batangnya ya, kayak daunnya, terus bumbunya dicemplung-cemplung na ya kabian kayak, terus wah, nek kurang asin ya tambahi uya dewek ya, terus kayak endoge sing tak campur-campur siji ya terakhir. Mari madang lur, ajak lalin saus kecap ben tambah maknyus anak petis-petis sih, anak asin nih, anak legi nih. Mari madang lur. Inyong senenge ge masak mie siji, tapi sayurannya bisa sepaskom lur. Inyong kena senenge mangan sayuran ya, nek mangan mie tok. Kayong kepriwe inyong ge semene ben akeh banget ge lur. Mari madang lur, aduh-aduh maring Taiwan ya mangane tetep mie Indonesia.